Nang dhuwur ah. Kae malah sing kuning ora tangi. Iki Butani iki. Butani lagi pulang dari sawah. Apa? 2000. Iki bayar. Iki aku sewune mau mancing. 1200. Ya wis kono cukup. Cukup kabeh iki. Aja. Kowe iki sampe iki dodol po niate banyute bocah. Sak karepe. Rawite 8000. Abange 16. Aduh, nyokot. Kok malah KO. Ya. Iki sapa jenenge iki? Iza. Iza. Iki sapa jenenge iki? Lydia. Lydia iki. Zahra. Iki sapa jenenge iki? Reza. Reza. Reza Tuyule. Iki tuyule sapa jenenge iki? Farhani. Farhani. Emang lah. Olah gede. Kayak kuda aku. Pra. Pak apa donge? Wong ngene jukuk kok. Saya sih pada ndang karo ndon. Ya. Lah itu mesti ana pira, Bos?